siang. Yoyo mangan apa? Yoyo mangan Telur dadar. telur ceplok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Bahu Betul. Yoyo wis bar maem pemirsa. Ini iki pemirsa yo kacang tambah tahune 2 kol lombok wortel ngene arep yo ceblok ngene iki lho pemirsa 35.000 apa nek nganggo iwak nganggo apa le pindang gede-gede ini kadang sekitar 60 lho padahal sederhana pancen yo wis ngono nggih pemirsa dimanapun berada mungkin memang yo regane nggih pancen tak ngono wis wajar ya kan. Makanya kita harus semangat apa bener iki harus semangat nih gitu kan makan yo tempe nenek kak tinggal belanja sehari-hari ya penting paling sehat karena ki Coba. Dek zaman biyen lho ya dek zaman biyen belanja 50.000 ngono kuwi ora wis entuk renono lho saiki paling ndok pindang lombok brembang apa nek lombok brembang bawang lengo padha bareng-bareng tak nggih pemirsa nggih wis 100-an pokoknya semangat untuk ibu-ibu dimanapun berada. Aku senengnya apa saiki serenek sing maido lho pamane blonjo entek piro lah ndek jaman biyen pamane yo dikeki dhuwit ora wis entek aku wis entek ngene ya nek sing tipikal ngono nek sing tipikal orang. Saiki alhamdulillah mbok piye-piye kan. Iso golek rezeki dhewe pamane entek ya pemirsa entek ngene iki kan. Ya wis enteke sakmene wae nek sing maido. Lah nek biyen kan aku kan dikeki leh pemirsa. Cara ngono kan nek biyen berapa ya? Sekitar 17 tahun yang lalu lah pokoknya. Kan ijik dikeki ngono kuwi kan pamane entek kan. Lah kok wis entek ngene-ngene dienggo apa? Saiki ki ora nek sing maido seneng ya. Cara ngono entek piro HP-ku lho. Mbok idek. Lho, lah kok wis kanu, Dok. Ana Dok, iki kerupuk dari aja mbok ideki lho yo HP-ku. Nah. Wis dene mau. Mari sosok malah curhat. Malah curhat tentang belanja. Oke, saiki kan bahagia nih ibu kan pamane saiki pengen tumbas sapa ngono iki wis alhamdulillah kelek sing mekoki lho kok duwe wis entek dienggo apa wae. Ana. Saiki ne seumpama nek rezeki pengen ngekeki wong tuwa ngekeki ibu ngono ki wis Ana. ya alhamdulillah nek biyen kan sampe ngekeki kan wedi. Bintang kan kecil. Bisa kayak duit. Siapa? Bintang. Mbak Intan. Lah iki beneran kan Mbak Intan kayak duit dari. Nah iki nih, dari sapa nek Mbak Intan. Iki kan mau bagian tukang bermimil ya, kan kayak sosmed kan punya Intan to le. Jadi nek rezeki yang gerunan ya mau ngasih bayi, alhamdulillah. Bu pira-pira ya tan yo. Bersyukur. Disyukuri terus ya tan yo. Iya, betul. Terima kasih ya Allah, terima kasih pemirsa, terima kasih semuanya. Semoga jenengan semua rezekine lancar kabeh. Iya. Arep tuku ngono ngene ibaratnya terlaksana. Aku pengen makan tahu isi cah, udah tuku tahu kuwi, tak diseni. Aku pengen makan ayam geprek cah, ayo budal. Apa neh? Pengen tumbas satene Pak Ihsan cah, ayo. Pengen tuku nasi goreng cah. Pengen tuku nasi goreng cah. Aku pengen tuku sego goreng Mas Ben ku lho. Mas Bandi ini kok lho. Iya, sesuk neh, sok. Somben. Bu, Ilang ning ndi yo Intan yo. Besar. Walah le ngantek teblok le ngantek ra fokus. Alah nek teblok ne alah.
Sok tapen. Iya tani ya. Nih kita doakan semoga pemirsa ya sehat kabeh, rezekine lancar kabeh ya tani ya. Ketok. Ya wes tak masakno Mbak Intan nomes kacang. Cus, ngomong yuk, ambek aku yuk, ayo. Terima kasih Mbak Indah. Iya. Aku dhewe ae sok Mbak dek bengi Intan tak gawekno video ngono. Anu engko tak upload e. Ya makasih Dok adik mbok gawekno anu konten aku ngono ah. Betul. Diulik ya pemirsa, numis kacang saiki. Tunggu interne. Iya. Lombok, aku tak godhog ben gampang. Lombok secukupe, brambang, bawang, kemiri, mrica saiki. Iya, betul. Cerit. Apa nek iki Ibu gak ngomong neh? Heeh. Cerit. Cerit ono oke tok no Bu sambele. Iya lah ketokno lho, iki lho kene. Wah iki kok wedangan aku kene gak ndang gagesa. Wedangan neh. Wedangan ki panas. Wedangan panas. Iya. Nyiprat lho. Betul. Lomboke di apa godhog ki gampang lho, Dok. Oh, ngono to. Iya. Dek bengi adik lewer ora, Dok? Lewer nangis ae. Disuntik loro iki lho bokonge. Oh, gak bokong, Dok. Nek anak kecil biasanya ning kene. Iya, ambek sikil. Dah yo ning kaki kanan kiri. Wes ngene ya. Oke, kacangmu wis tak umbah jere. Iya, betul. Iki request interne pemirsa ya. Sesuk masak apa nih, Bu? Karo. Dong salam. Apa kuwi? Terus, Oh, alah kuwi. wes Rene dalil. Oh, aku saiki mbok celotol. Sesuk apa? Mbah sesuk apa? Til ya. Til ya. Iya, saret. Til. Masak kacet pokoknya nggih pemirsa iki. Iya, betul kuwi. Sardenku kuwi entek, Bu. Sarden. Ijek piro ki mang sik dua. Oh, alah. Oh, kuwi bunda dhewe, Bu. Delok, Bu. Kuwi bunda. Iya, lho. Kedua-duanya tahu apa? Aku ki dalam hati. Aku kan ceritanya Orang ketok mbak aku Dewi. ceritanya gawe nganu kan gagal ya Dek ya. Bu, Rena, Bu. Kan gagal. Rena. Iya. Bunda Terus karo ketok. pemirsa, Bu, daripada gawe martabak gagal. Iya. Ini kan damel tahu isi, apa damel bolu pisang, apa damel apa ki dene ngarani wingkong. Lah gue tak tawani Bu, dia pengen wingkong. Enggak. Nek seumpama jan pengen tak gawekno aku ngomong. Ya. Aku tepung ketan jenis tuku, kok karo Ambune seger ndak? Masa apa itu? Numes kacang. Tumis bumbune mrica, wong Manis sapa? Iya, ya ngono wis. Ayo ya nggone Mas Monyo. Iya. Ayo ya. Aku mangku putrane Mbak Lipah. Yap. Cahya Rizky Maulana. Cahya jerene dari cahaya lampu itu ya, lampu. Terus Rizky itu rezeki. Maulana itu artinya kekasih Allah. Iya, betul. Cintai Allah. Semoga-moga Dek Rizky Maulana selalu memberikan kebahagiaan, membawa rezeki, sehat selalu. Iya, betul. Ya betul. 100. Ya 100.000. Ini tahu asin, pindang. Aku tak tandus gaya. Ya iki urut ta. Oh, alah. Iya. Selar, guys. Iya. Makasih ya Mbak Sotingna ya. Iya. Orang ketok mbak wis mau. Iya Mbak Dewi ben mengemil-ngemil iki lho pemirsa iki dadi
apa tinggal dikasih sedikit air ben sampai mateng. Nah, itu enak sekali ini pemirsa. Tumis gajah. Wis mateng kasih sendok, Dok. Kasih sendok, Dok. Tolong ya. Ada sambal telur karo ayam. Terus eneng iki request Intan hari ini. Nyah telung gawani gawa. Buke tak yo gawa. Gawa iki. Terus tak wangi gawa. Ini enek pindang karo tahu tempe. Ini kira request pemirsa. Bu aku sesuk masakno. Nggo ndi ning gazebo kono apa ning kono? Ini naik panas. Panas apa nduk ora? Ini naik. Jane penak ning kono lho nduk ombo nduk. Ning kono lho nduk. Ning kono lho ombo. Kok dadi Intan so lungguh ngono panas piye leh? Mosok panas ya nduk? Ora nduk. Ora panas Intan ning gone kene. Kene lho. Dah iki kok kamerane ning kene toh lho. Ora panas. Halo Mak, sarapan Mak. Ayo Mak Am. Enggak. Ayo. Ayo. Goreng lho, Dak. Masuk mana nih kono? Iya iki ning Panasan ya. ora panas tan, ki adem Intan. Malah nek plok-ploger nu kan ning sawah ning tengah alas men piune berbeda tapi terus terang Intan itu kalau diajak kemana ini gak mau ya gak mau pemirsa. Anggitku kan tak jak ning ndi ning sawah. Moh Bu aku ning sawah panas mlaku. Moh pamane ning kene nggih harus ning kene kan nek nggih konten kan mengikuti mood Intan nggih pemirsa. Nek Intan gak mood nggih kula ora gawe. Sis. Tulung nduk rambute nduk. Wes, Nah, ben rondo. Apa nih sing kurang? gak enak. Kono habis. Wes. Habis. Lah mang nek sambel ndok karo tempe. Tidak. Wes jadine ning kene iki. Iya. Ya wes ning kene ya. Sik. Dek salah BPJS melok ndi Dek iki? Melok pati. Dulu ora? Oh. Ayo sarapan. Nomes Bu, nomes. Tomes kacang. Tak jupuk ah. Entar ngambil. Sarapan Dek sih. Yoyo, Yaya. Yoyo mau. Iya. Bude, aku setuwe nyang bude. Karo lele. Enggak bude, lelene dimasak nanti. Tangguh mak nanti. Aku sekarang makme sama telur ceplok. Mari gaduh. Mari Intan ro patek iki. Ora, yo nek omah tok nek dek pengen yo pengen nek pas gak yo digorengno nganggur. Heeh. Pokoknya masak sesuai sing Intan karep ngono lho pemirsa. Kaya iwak di ini yo tak gorengno yo sing ngemplak aku. Terus tak wehno yoyo ndek sore lho. Bude ayamnya mana? Wis gowo le Mbak Intan mau. Mau gowo. Mas Al tapi gelem makmu ndek sore mbek ayam. Gak mak malahan. Oh iya nih gue iki Nara dek sore. Dek Repa digolek Indah, Dek. Monggo pemirsa. Iki mah aku ning gone Mbak Nana Tera yo cek semedi. Lagi dosung semedi. Monggo kok pengen mbek pindang, Dok. Tak umbah ruwes. Bagian semedi. Penting ora semedon. Wes bismillahirrahmanirrahim. Ndek kan ndek mundur. Wes. Monggo maam. Wes baca doa. Mampun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Amin. Ini apa deh? Tahu? Monggo, Mak. Gimana? Mak pindang. Apa? Tomes kacang. Oh enak. Pindangnya gak asin, Dek. Wino, Dek.
Mama ada, Bu. Iya. Kerupuk apa sih? Nama sih? Ini mah kerupuknya mah, bukan? Keren. Yes, makasih. Kerupuk iwak tunul. Yang pati iwak normal ya dik-dik sih ya. Enak kerupuk bundar. Kerupuk enggak? Enggak tuh kunah kayak aku. Tak aku pati kanji nang sampean. Makanya bahannya mek pati kanji. Tumbar, bawang, tak kayak masako, Ya. sampai tepung kanji, tak tuk tuk tuk, tak pengen. Ada mek belum. Gak ngebleng aku. Ya kok belum. Nasi teh. Orang ngebleng ngene tepung pati. Ini belum. Gak ngebleng aku. Ngono ya pemirsa. Mak ngaruh ngobrol. Monggo sing Urung maem ndang maem. urung maem ndang maem, sing ngantuk ndang bubuk, sing urung mandi ndang mandi. Aku wis bar mandi, Bu, maem. Manine wis enake kaya. Lah pancen requestmu cah. Heeh. Nek bayi gak oleh untuk mami iki. Bayi. Pedes gak? Jangan bayi gak mau nek pedes. Ini sayur asem ya diuyup ya. Bayi pengen sayur walah. Oh, Lah aku ngene Mbak Nana kene walah. Heeh. Sesuk eling mau yo. Heeh. Mantep. Enak. Dimasak-masak dhewe, Hmm. direpiu-repiu dhewe. Lah piye? Lah piye? Untuk menyapa pemirsa. Berarti aku akan makin ada pemirsa. Jawab. Jam piro Bu rono ning kok? Sore dok. Sore. Ibu panjat kerupuk bentar nih. Mas. Yo, sik. Mantul loh. Siapa? Kok sore tanggo mangan iki ambek kawan. Ngono. Heeh. Oke. Neng ndi le? Apa neng ndi? Ada Yayang go. Iya Yayang nggo sepeda ya. Tak nyenteng Mbak Intan kurang saiti. Intun. Tuh, wis mbah. Iya. Setrikonane wis bagi, Dok. Lah carane Intan ki nek anu kan ning jero, soalnya kan ning kono panas. Esok mau pemirsaku, walah nemu tikus dicacah-cacah. Mbah sapa koke? Pelakune sapa go ngerti, darahe ning kono, kuwi darah tikus. Ning kono enek dicacah-cacah, ning kene yo enek dicacah-cacah. Sing ngideki kok dideki dicacah-cacah. Dadi kepala misah, anu misah ngono. Mang seumpama tak syuting ngono ya mungkin pelanggaran tan, gak oleh. Soalnya kan kepala misah, kaki misah. Tikus loro. Terus dirubung semut api. Ngono.
Alah iya nduk ndang, ora usah numpang-numpangan kudu pipis dah pipis. Kudu enek jajan kuwi jajane Bude apa kuwi nang di Mam. Los pokoknya ora rewel. Ya wis pemirsa nggih, ceritane hari ini adalah Intan request kacang dibumbu tumis. Ada yang tanya bumbunya apa saja tuh Bu Yuni ngono kuwi ngono di aplikasi sebelah gitu kan tak wis tak upload toh gambare, foto-fotonya tak upload. Kalau saya bumbune lombok secukupnya, aku tak godok nek ngulek ben supaya gampang. Lombok, brambang, bawang, kemiri, paringi mrica saiki, godhong salam, laos geprek, gula, garam karo penyedap. Kayak kunyit. Wes ngono. Demikian pemirsa cerita hari ini. Doa terbaik untuk jenengan semua, semoga sakit dan parahnya sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga oh iya makasih Dek ya. Oke. Semoga nanti diberikan rombongan yang salih dan salihah ya pemirsa. Intan pamit dulu nggih. Nek kata-kata sing mboten penak nggih kula nyuwun ngapunten. Kadang kula niku mbah nek ngomongnya kaya sepur ora iso direm blanjur ae. Klera-klerune leh ngomong ya pemirsa, kula ngapunten. Saestu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.